Sampeyan tak ceritani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sakwise Nabi ku wujud, ya sakwise dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sakwise Nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng Nabi ditukari terus sabar suwe-suwe iman. Tapi nak imane wong Yahudi mboten, Nabi rung wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane teng tarikh-tarikh wonten paradok. Di tarikh-tarikh itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal Dalailun Nubuwah. Nggih, kula baleni malih nggih. Di awal Dalailun Nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing beritakno iku rohib, pendeta Yahudi atau pendeta napa Nasrani. Tapi engko nek wis cerita kenabian, musuh besar Kanjeng Nabi wong Yahudi, wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib tenggene Syam. Syam itu Palestina. Ketemu Rohibu Bukhaira. Karena mereka mitra dagang. Abu Thalib iku sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni Abu Thalib. Lah, kowe kok ora nak bodoni? Cah iki ku jelas-jelas calon nabi. Ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anak. Jadi Abu Thalib, lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman itu raine ya wis ngene iki, gantenge saiki, pokoke jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jek ning kandungan. Dadi ra mungkin iki anak. Ya Abu Thalib, iya iki anakku ponakan jare. Bapake wis mati zaman apa? Ning kandungan. Terus jare Roh Ibu Bukhaira, ya nak ngono aja terus norok Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Mergo orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni, balik nang Mekah. Ketika Nabi umur 19 tahun, mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duwe tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gada paman Nasrani ahli Injil. Gini ku sing jenenge Waraqah bin sinten? Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah, dia yakin calon nabi ya karyawane iku sing jenenge Muhammad. Terus jare Khadijah, Maisarah, Maisarah jeneng lanang. Hi, pelayanku jenenge Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah, mbok anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah, Muhammad itu kawal terus. Terus segala keajaiban sing terkait Muhammad kandakno aku. Ternyata ketika perjalanan gini wow, tuzilluhul ghamamah tuthi'uhus sahaib. Jadi ning gone padang pasir sing panas, tiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit, wit iku anut arah matahari sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang, untuk iyup-iyupan. Walhasil Maisarah cerita, wah, cah niku pancen luar biasa. Gak tahu kena panas mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa? Mendung, diikuti awan. Terus jare Khadijah, lahuwa huwa. Mesti ya iku calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap jadi untuk bojone, untuk rabi mbek karyawan. Tapi karyawan calon napa? Nabi, ora karyawan calon kere ngetekno donya, dadi karyawan tapi calon napa? Nabi. Dia yakin sekali. Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang umi ya. Nabi itu memang sisine ku umi, umi ku ora pahaman. Keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis sehingga tidak banyak referensi tentang nubuah ya. Tidak banyak referensi tentang nopo? Nubuah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril teng Gua Hira niku kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati itu, disangka weden. Ndruwedeg. Tapi apa yang terjadi? Ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah, iki bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Ini sampai ben mengingat-ingat tarikh lagi sing nate ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang maroje, segudang dialektika akal. Bareng diceritani, aku mau ngerti iku. Wong, wonge putih ganteng ning gua. Malah marahi aku iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zamiluni, aku kemuli, bareng bar kemuli terus kon cerita. Tapi ketika cerita Khadijah senenge pol. Jadi gamane cara Jawa, ya ini Mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi orang grogi blas. Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai من رأس الأربعين, saking umur pinten? 40 tahun. Sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyeneng Kanjeng Nabi. Paham ya napa? Andekan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia melok kaget pisan. Ketemu sopo, Mas? Iku gerduwo ta setan ta iblis, kan gitu. Tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritani gitu, Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti aku gak salah pilihan, iki calon nabi napa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya ke Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya, yaitu Warokoh bin Naufal. Ketika dibawa, jare Warokoh bin Naufal, "يا ابن أخي, he dulu anak dulurku, kowe cerita." Bareng cerita, Warokoh langsung nyaut, "هذا الناموس الذي جاء به موسى," yaiku sing teko ning kowe padha sing teko ning Nabi Musa. Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman itu ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam itu lagi Islam. Jadi Islamnya sampeyan yang Nabi Muhammad itu terlambat, paham? Dhisik Islame wong Yahudi, mergo mereka tahu sedurunge wujud sinten? Nabi, paham ya? Lha niki tenan nih. Wong Yahudi, wong Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku pun sunnatullah. Bareng Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku wong-wong sing Islame anyaran. Yaiku para sahabat. Sing dhisik terkenalno Nabi Muhammad apa ana nabi akhir zaman, gentenan musuh. Musuh. Nah, niku ampun sunnatullah niku ora tak pikir ora nabi tok. Sampeyan duwe anak diguadang-guadang, bodhe musuhe rebutan donya mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya ini Quran disebut وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata, iku wong Yahudi, wong Nasrani nak perang iku muni, "Ya Allah, باسم محمد." Atas nama Muhammad, kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah, tinggi sinten? Wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata, فلما جاءهم ما عرفوا, malah napa? كفروا. Jadi wong Yahudi kaya santri sing rada kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng ora karuan. Diceluk kiai ini seneng ora karuan. Sebenarnya wis ngalim mbek Gus musuhan. Mergo saingan golek pengaruh. Kowe pertama jadi masuk partai, cek, Partai Demokrat, cek Golkar. Ambek pimpinan wedine ra karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi, sikut. Jadi sajane padha wae donya iku wis padha wae. إلى يوم القيامة nggih ngoten niku. Kowe dhisik iso salaman mbek kiai, nyucup seneng ora karuan. Kok ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai, ya saingan. Wis tuwek mau leren, mau gentenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh, nom ra sopan. Dhisik alif bae tak ulang, saiki mlete. Ya padha klirune. Wong dhe kader sukses kok nyesal. Iku bae ya goblok pisan. Wong dhe kader sukses kok napa? Nyesal. Sing nom ya keliru pisan. Wong kiai ini umur dawa kok nyesal. Iku ya keliru pisan. Iku padha setane, namanya padha napa? Setane. Mulane kula dijujuk ora pati seneng. Perkarane ngoten niku, kuat suwe ta ora oleh hormat. Ya manusa tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mulane kula seneng ngaji ngeten iki, seneng sing ra pati mulya nemen-nemen. Mergo sing drengki ya ora pati semangat, mergo ya ora pati mulya. Dampar dikemuli sajadah wis bar. Adek mulya nemen-nemen wis. Pidato ning podium, podiume apik. Kiai ini terakhir nomor 5. Tiap MC sampai sambutan wabil khusus Al Mukarram Sahibul Fadilah Al Alim Al Alamah, mbah pokok nganti lali. Sampai tanggane ora roh. Lah, wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang. Misalnya jenenge Kurtubi ngene, pokoke roe tanggane Kurtubi. Bareng santrine bedino khitabiyah wabil khusus Al Alim Al Alamah Sahibul Fadilah Al Hajj Kiai Kurtubi. Jare tangga-tangga, "Sakrohku jenenge kok mung sitok Kurtubi, kok cek iki kok akeh." Terus dari sing awam ya, "Paling ora iku maksudnya." Mergo kesuwen oleh wabil khusus. Sohibul Fadilah, al alim al alam, piye karepe. Kula alhamdulillah ra nasib ngoten. Mergo ora tau pidato. Dadi ora tau dikonokno. Mergo kula ya ndak yakin iku kuat suwe, paham? Engko beda partai ya kukut napa? Seneng pas-pasan wae. Beda napa? Partai. Anak mulya sak kula ngeten iki sampean gedhe mau gedhe apane? Sing ngaji ngantuk, kadang ngomong-ngomongan, kadang ya anggap. Hebatnya apa? Sing hebat nggih kula niku mergo ikhlas niku. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedeng Yahudi, wong Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok mbek wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok mbek wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni iya, nak muni iya kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iya. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge Paradisa. Paradisa itu sangka kata Firdaus, jamae Faradis. Wong Italia ngutani Paradisa. Surga Eden, Eden yo Aden. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga Paradisa. Tapi kowe muni iya ya keliru. Wong kono pangerane telu, kowe mung sitok. Paham ya? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya napa ahsan. Nggih niku masalah-masalah samawi. Itu masalah-masalah yang sekarang ngugemi ini namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan. Tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin, suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern, nah saya itu tukaran sih. Paham ya, pancen podo salah paham, podo kotoke. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad tuh sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukhoh itu kecil, tidak ada potensi dinasakh. Nggih, enggak ada potensi napa? Dinasakh. Niku wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Jadi istilahnya, he ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani. Ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa. Kita nyari titik temu bainana wa bainakum. Kita cari titik temu. Siapa yang layak jadi Tuhan? Alla na'buda illallah wala nusyrika bihi syai'an. Tetep wong Nasrani lah yakin. Misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu, tetap ditakoki. Lah sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak tuh, jenenge bojo wedok mbek anak itu tetap kalah mbek bapak. Sing kondang tetap sitok. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok wae. Orang Yahudi tidak punya masalah trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak udah dosa apa? Syirik. Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wa yaqtulunan nabiyina bighairil haq. Tukang mateni nabi. Mereka wong Yahudi gak direputasi dosa syirik. Dosane tukang mateni. Nganti saiki wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi tidak ada dosa syirik. Ya paham ya? Tuhan Yahudi tunggal Yahweh, napa? Yahweh. Iku nak teng ejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir ya والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Niku padha. Sehingga Quran wani nantang تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kau santri wis ora ngaji Quran, mengaji Farun repot. Bakasane makmum masbuk mbek muwafik, najis bola dua mbek mutawasito. Jadi tema-tema besar agama aja ora paham. Jadi kudu tobat pancen memang enggak paham. Wong asing tenan, mbek ayat iku ya asing tenan. Sing paham iso dihitung, termasuk kula niku termasuk bejo, kula niku termasuk paham. Lho, asing kan? Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah, apa Madaniyah sudah ada يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Coba kita cari titik temu بيننا وبينكم. ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi nopo? Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah, kados Abdullah bin Salam. Nggih, Ibnu Abi Laila nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6 ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا مستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacakna surat Yasin niku nangis. ما أشبه هذا بما أنزل على عيسى. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten? Isa. Do masuk Islam. Nah, saiki padha kotoke. Sing santri ya wis ora roh kakean Farun niku. Paham? Repot nang nerangno padha ora rohe napa? Repot. Nah, sing rowan kaya kula ora pati payu ya repot. Nah, kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula niku ora populer. Sing populer sing pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok walah. Nah, yang jelas itu cara dalil-dalilan itu ketoke bener kula. Maksudnya iku wong karuan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع. Lha iku maknane iku piye? Kan ya ora jelas. Ayat iku artine ngeten, wong Yahudi iku mati iku ora ngarah ridho nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani ya ora ridho nak ora kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Baidawi, teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. إقناط للرسول في طمعه لإيمانهم. Sampeyan delok teng tafsir Baidawi, beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru, arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane ya mung ngono tok niku. Dadi gamane ngene lho. Ana toko cilik meh bangkrut, sing sitok toko gede. Lah, sing toko gede cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham? Jadi artinya niku ولن ترضى itu bukan masalah ideologi argumentasi ilmiah mboten, niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye? Nak mereka iku arep-arep kowe masuk Yahudi. Dadi wis anggep wong liya lho, mat, kowe ora usah bakas arep-arep napa? Yahudi. Sampeyan delok maknane ngoten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah itu, orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Gini ku إلى كلمة سواء. Nggih. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak, itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat ya mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu, kalau ngaji teng Yogya do guyu. Wong Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi ra wani cerita kapan kelone, paham ini ki perlu. Mulane Quran cerita أنى يكون له ولد ولم تكن له napa صاحبة. أنى hale kaya apa له keduwe Allah iku ولد duwe anak. Toh ولم تكن hale ora ana iku له keduwe Allah sapa صاحبة kanca wedok. Kudune nek wis diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya? Ya repot. Jadi, artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing to anak, pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah. Urusan apa? Nisbah. Lah, nek ngono hakikate tetap لم يلد ولم. Oh, lah, paham ya? Ini ngaji kelas tinggi, paham ya? Sampean ben dong, ben ora goblok nemen-nemen, paham? Dadi pokoke tugasnya ulama iku ben umat ora goblok nemen-nemen. Nak nganti pinter angel, sing penting ora goblok napa? Nemen-nemen. Paham ya? Mulane Quran oleh nyindir أنى يكون له ولد ولم تكن له napa? صاحبة. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan mainnya kan? Lho, iki tenan. Jadi ini cerita Quran, kula mboten, artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialek-dialek antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa? Nisbah. Paham ya, urusan apa? Nisbah. Ya, tapi kan ngaji ngeten iki lho. Ya, artinya ya kula upaya atas nama ilmiah kula terang.